Bapak Ibu lan para kadang kinasih, berkah dalem. Saben-saben aku arep misa, biasane aku terus njaluk tulung salah sawijining misdinar supados mimpin sembayangan saderenge ngleksanani tugas liturgi. Lan saben-saben kula nyuwun mesti terus do nget-ngetan, saling berpandangan. Ora ndang salah siji mimpin ning malah do nget-ngetan karo mesam-mesem. Lajeng kula tunjuk, ayo mimpin. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, menika dados tandha nggih, lan mbok menawi mboten namung misdinar nanging rikala wonten ing sembayangan lingkungan utawi wonten ing pakempalan-pakempalan menika wong Katolik kuwi sok-sok nek dijaluki tulung sembayang, mimpin sembayang sok-sok mboten kersa. Mbuh mergo ora gelem apa ora iso sembayang, nah menika miterat kula aneh. Mbok menawi ingkang dipun bayangaken menika le sembayang kudu kata-katane apik, kudu dawa, kudu runtut, kudu jangkep lan sanes-sanese. Nah mbok menawa sing dibayangke ngono kuwi terus wedi arep mimpin sembayang. Mbok menawa uga ya ora biasa mimpin sembayang ana ing ngarepe wong akeh. Mbok menawa uga pancen ora tahu sembayang, nang omah ya ora tahu sembayang, arep dahar ya ora tahu sembayang, arep lelungan ya ora tahu sembayang. Dadine ya terus nek kon mimpin sembayang kuwi wedi utawa bingung. Mila lajeng sing biasa mimpin sembayang terus prodiakon, nek ana rama ya terus rama sing didhawuhi sembayang, mung arep mangan we sing mimpin sembayang rama. Ngoten niku ta? Nah, ing dinten menika Gusti Yesus paring piwulang menggaing sembayang. Kepriye anggone awake dhewe kudu sembayang? Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 6 ayat 7 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika semono Gusti Yesus ngandikani para murid mengkene. Yen kowe sembayang, aja ngladrah aturmu kaya carane wong kafir. Awit wong-wong mau padha ngira menawa marga akeng tembung sembayangane bakal dikabulake. Mulane aja niru wong-wong mau. Jalaran sadurunge kowe nyuwun, ramamu wis priksa apa sing dadi kabutuhanmu. Mulane yen kowe sembayang matura mengkene. Rama kawula ing swarga. Asma dalem kaluhurna. Kraton dalem mugi rawuha. Karsa dalem kalampahana. Wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sak menika. Sak kathahing lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tinebihna saking panggoda saha linuwarna saking piyawon. Awit menawa kowe ngapura luputing liyan, ramamu ing swarga ya bakal ngapura dosamu. Nanging yen kowe ora gelem ngapura wong liya, ramamu ya ora karsa ngapura dosamu. Mekaten Injil dalem Gusti. Bapak Ibu lan para sedulur kabeh, Gusti Yesus paring piwulang dumateng para murid kados pundi anggenipun sembayang. Catatan sing sepisan, yen kowe sembayang aja ngladrah aturmu kaya carane wong kafir. Dadi yen awake dhewe sembayang ora usah ngladrah. Umpamane yen sembayang arep dahar ya sembayangane cukup nggo daharan kuwi wae.
Gusti, matur nuwun awit sampun kaparingan rejeki kangge sak menika. Mugi-mugi anggen kawula nedha kaparingan kawilujengan lan tedha menika estu ndayani kesehatan jiwa lan raga kawula. Amin. Ngoten kemawon, mboten usah terus walah sok-sok yen kula krungu prodiakon mimpin sembahyang dahar walah setengah jam. Aslak ngelih, mboten sah panjang-panjang, mboten usah kathah tembung. Gusti sampun pirsa, ingkang penting awake dhewe ngerti apa sing awake dhewe butuhke. Menika ingkang penting. Dadi yen arep dahar sing awake dhewe butuhke apa to? Siji ya mbok menawa rasa bungah. Atur panuwun. Loro muga-muga le dahar ya ora keselak terus dadi loro utawa malah mati. Le dahar ya tetep kanthi slamet. Sing ping telune muga-muga ya daharane kuwi marake awake dhewe sehat, marake awake dhewe iso kuat kanggo urip ing dina kuwi. Ngoten kemawon. Kadang kula kan dudak nyembayangke nek umpamane memulai mbaleni meneh. Matur nuwun Gusti sampun kaparingan daharan kasuwargan, sampun nampi sabdo dalem Gusti, sampun nampi sakramen ekaristi lan kula sembahyang kangge sedherek ingkang dipun memule lumantar ekaristi kala wau mugi-mugi nampi gesang langgeng wonten ing swarga lan brayat ingkang tinilar tansah kaparingan katabahan lan sak teruse mengko gek terus ujupe sembahyang dahar. Lah kadang kala kan ngoten iku mboten usah. Gusti paring catetan kangge para murid kangge kula panjenengan yen sembahyang ora usah gladrah, ora usah kakean tembung. Sembayangan sing konkret. Napa malih kadang kala awake dhewe sok nek sembayang kuwi malah nambah-nambahi gaweane Gusti nggih. Kuwi tanggung jawabe awake dhewe ning sok-sok terus dilemparke dumateng Gusti. Umpamane Gusti matur nuwun sampun kaparingan rejeki ing dalu menika. Mugi-mugi Gusti kersa paring rejeki kangge sanak sedherek kawula langkung-langkung tiang-tiang ingkang boten saged dahar kados kula ing dalu menika. Ngoten niku ta sok-sok. Dadi awake dhewe sembayangi malah ndhawuhi Gusti supados paring rejeki, paring daharan kaya sing awake dhewe pangan bengi kuwi kanggo wong liya. Kuwi lak ya kurang ajar ta nggih. Kurang ajar no. Awake dhewe malah sembayang ndhawuhi Gusti. Aku dune sing nyaosi rejeki kanggo pepodo ki ya awake dhewe, kudu malah Gusti. Nah menika catatan yang sepisan. Dadi awake dhewe yang sembayang ora perlu gladrah, ora perlu dawa-dawa, ya ora kudu tembunge kuwi alus nggih, mboten usah nggih. Sing penting lumrah kepenak dirungokke. Mila penting Bapak Ibu para kadang kinasih tiang Katolik menika tansah sembahyang. Ora kudu dawa-dawa, pisan malih menika nggih ora kudu dawa-dawa. Dadi awake dhewe yang sembahyang ya cukup apa sing awake dhewe butuhke. Umpamane yang arep sare, wis ngantuk banget, ora kudu terus sembahyangane rosario. Selak turu mengko tekan tengah dalan rosarione rampung wis tepar. Ingkang kaping kalih, awakipun piyambak dipun paringi sembayangan Rama Kawula. Ingkang kula panjenengan sampun apal, wong Katolik mesti apal sembayangan Rama Kawula. Sebab menika sembayangan dasar. Menika kangge kula pribadi, sembayangan menika dadi mantra Katolik sing ampuh dhewe Bapak Ibu. Sembayangan sing diparingake Gusti ya mung Rama Kawula kuwi. Gusti maringi awake dhewe japa mantra sing langsung diparingake dening Gusti kagem para murid kangge kula panjenengan. Dadi yen kadangkala wonten umat ingkang nyuwun pirsa, Rama, sembayangan sing ampuh ki napa to? Kula ki nembe wonten masalah, sembayangan sing manjur ki napa Rama? Kathah umat sing kadangkala nyuwun pirsa ngoten niku.
Ya mong terus tak caosi iki lho Rama kawula. Mergane napa Rama kawula menika ya sembayangan sing diparingake Gusti kanggo awake dhewe. Wis, sing penting anggere awake dhewe le sembayang kuwi kanthi kapitadosan sing kebak, sing wutuh. Kuwi manjur sembayangan Rama kawula kuwi. Kados tiyang Jawi nggih, mantra Jawi menika iso ampuh mergane dibatinke, didarah dagingkan lumantar tapa, poso, prihatin lan sak piturute supados estu sembayangane kuwi rumesep ana ing urip, ana ing atine, ana ing jiwa ragane wong Jawa. Dadi mantrane terus dadi ampuh. Mantra Jawa menika nggih donga jane nggih japa mantra. Mila yen awakipun piyambak anggenipun nyembayangaken sembayangan paring dalem Gusti menika ya dilakoni kanthi laku, kuwi mesti ampuh. Ning nggih niku wau awakipun piyambak jaman sakmenika kuwi wis kurang prihatin. Wis ora tau nglakoni. Sembayangan ya mung ning lambe nggih. Sembayangan daki-daki kae ya mung ning lambe. Ning lakune urip iki ra padha karo sembayangane. Mila nek Rama kawula kuwi disembayangke karo dilakoni, wah ampuh tenan. Mergane apa? Sembayangan Rama kawula menika wonten tigang perkawis utami nggih. Sing sepisan muji syukur lan ngluhurake Gusti Allah. Sing ping pindho nyuwun rejeki, sing ping telu apura engapuran. Nah, yen tiga-tigane menika ditindakake awake dhewe iki wong sing bener kan dening Gusti. Sing sepisan ngluhurake Gusti ana ing urip, dadi uripe awake dhewe iki ngetingalake gesang sing tansah ngluhurake Gusti. Apa sing kelakon ana ing donya iki ya padha karo ing swarga. Lah nggih, awake dhewe ning donya iki wis ngrasake gesang kasuwargan yen iso nglakoni. Sing ping pindho nyuwun rejeki. Rejeki menika tentu ingkang sepisan rejeki kajasmanen. Cetha menika awake dhewe mbetahaken rejeki kajasmanen pancen ingkang ngudi rejeki jasmani menika awake dhewe. Ning awake dhewe nyuwun dumateng Gusti supados menapa? Supados rejeki menika ora mung dadi kekuatane awake dhewe. Ning rejeki menika tansah ngelingake awake dhewe bilih Gusti ingkang tansah peparing. Gusti sing nitahake awake dhewe sing ngopeni. Nah, ngoten lho. Sing ping telune apura ing ngapuran. Menika ingkang paling penting ugi wonten ing gesang iman. Awit menapa Gusti Yesus rikala rawuh wonten ing alam donya ingkang dipun wartosaken menapa? Padha martobato kratoning Allah wus cepat. Pamartobat menika magayutan kalian pangapura. Nggih, awake dhewe tansah nyuwun pangapunten dumateng Gusti nanging Gusti ngersakaken yen kowe njaluk pangapura, kowe ya kudu ngapura liyan. Nah, menika syarat sing kudu awake dhewe lakoni. Nah, nek awake dhewe iso nglakoni syarat-syarat menika, wis to, sembayangan Rama kawula iki dadi sembayangan sing ampuh. Iso nggo apa wae. Iso marake awake dhewe ampuh dadi wong sing linuwih. Mila, Bapak Ibu lan para kadang kinasih, mugi-mugi lumantar sembayangan paring dalem Gusti lan ugi lumantar tuntunan saking Gusti piyambak kados pundi anggenipun kula panjenengan sembayang awake dhewe sansaya sregep sembayang. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.